Sampean Sunan Katong papan kene apa ora ulah kata karepmu piye Pak Bojo sawangan sipat kangeling ampel gandeng wong ning tangan Nganti aku ora iso mbedakake endi pusaka sang sejati lan endi kang tirten. Banjur engko sing bakal ndak agem iku endi, sing bakal ndak simpen ana ing gedhong pusakaku kang endi. Aku kok ora iso mbedakake to antarane pusaka kang sejati lan pusaka kang tirten. Oh, Kakang Pakuwaja pancen wasis tenan. Iki banjur endi kang sejati? Ngono apa Sukati? Empu Pakuwaja barang amuk Kanjeng badhe mejahi ingkang putranipun Rakinten. Nanging kula penggak dados Balayuda. Sak banjure nanging kula kawon kebrawan pusaka dalem keris Empu Waja Pak keris Empu nika sapu inten. Yen ngono pusaka iki tirang kabeh. Saestu Kanjeng. Mulane tak sawang-sawang akit mau aku bingung ora iso mbedakake endi kang sejati lan endi kang tenan. Oh, jebul Pakuwaja licik. Licik tenan kowe Pakuwaja. Ngapusi marang aku. Lajeng kersa dalem kados pundi? Suragati lan Dimas aja wedi kang lan kabeh para pendherek lan kabeh para prajurit ayo Pakuwaja dibucung dicekel mbok kenang Pakujaran nika dalam adat Pakuwaja.
ya sing seksek nek dicok wong tuwa ki gendang. Ti, kowe iki arep tak jak ning Getas. Wonten Getas. Ajeng disukani napa, Pak? Ning Getas aku arep neruske anggonku nyandake rembug karo Pakuwaja. Yen kowe iki arep tak jodohke karo anake Pakuwaja. Ya kuwi jenenge Raminten. Estu, Pak. Tenan kuwi. Waduh. Keturutan lah aku pengen rabi. Lah iya. Wis dasar wis gedhe tuwa kok ngono kok. Kula niku pun kawet rumiyin, Pak. Kula pengen rabi. Lah kok mboten keturutan. Malah kali rentang-rentang jak mancing terus. Pripun niku, Pak? Lah kowe iki wis kepiye to? Kowe iki wis gedhe tuwa. Mbok ya aja ming runtang-runtung dolan ndono dolan dene ngalor ngidul. Kowe iki kudu mikirke uripmu. Sesuk iki kepiye? Aja ming dolan-dolan. Hei. Anange kula niku dereng kadah gamelan, Pak. Pripun? Kowe nek nggugu bapak, kowe anggere kowe iki wis gelem rabi, ketuke kowe duwe anak, kowe anggere kowe ditangis anakmu nak ya mrentol saka atimu, kowe ndang golek gawean nyambut gawe iso tok nggo ngayahi anak bojomu. Nggih. Kula nderek kersanipun bapak mawon. Ah, Pripun saenipun? Sinten Pak menika? ayo iki Raminten sing tak jodohke karo kowe. Niki Raminten, Pak. Iya, Waduh, piye? wong edan ajeng dengan kula rabene. Wes ora ngono kuwi to. Isen aku didelok kae penonton oke. Wong edan e. Lah, iki dudu bapakmu ta? Pak, Piye? sikek. Piye Gunjang? Pangapunten, Pak. Heeh. Babakan menika kula mboten sadar. Kepiye kok rasane? Amargi calon bojo kula kok edan. Iki Minten ki mesti eneng perkara. Iso dadi kok ngene iki mesti perkara. Aja anjlok tan. Engko kowe aja sumelang. Aja. Raminten iki tak tambani ku mesti mati. Kan! Wong dasare ya Kan! turunan edan kaya Eneng opo adikku Pak? Aku kisin. Kok ini soal menyang Getas kok malah Kepikir dadi kok. wis mak tekan kene saja. tekan Getas sampean Teruske nggonku nyentangke rembug karo adikku Pak Ojo biyen. Arep ngrabekke anak ibu. golekno liyane kae patenane Jo, kuwi apa ya kowe ora getun anakmu dhewe kok pateni. Wong edan kok njaluk tulung. kowe lah tak tom ning iki perkara ae anak-anak opo kowe dadi kepala opo kowe ngewangi gawe Aku ki pernah sedulurmu pernah tuwa. Dadi nek adikku kok dadi kelalen kaya ngono, aku duwe kewajiban ngelingke aja nganti kok kowe malah mateni anakmu dhewe. Ora lali. getun. aku elik met kae anak sing wis wani mopok blethok raine wong tuwa Ngopo betul tak ulo sakarepku Aja. kowe gelem sepikir ora Kang Aku duwe kewajiban ngalang-alangi kowe aja nganti kowe tumindak sing Aku wae. kuwi. Kang Kisin. hei Kang Sapa? Bingung dhewe. Sabar. Sabar Pak Bojo. Apa aku Sing
sareh. karo kowe. Sing sareh. Aku kudu tegel karo kowe. Aku mati. Aduh. Aku ora trimo. Bapakku tok pateni. Aku tekan balas iki. Iki kok sing ditindak karo kowe, Pak. Aku ora trimo. Tawang-tawang tangis iku ana apa? Dipun kejahe Pak Wajo kan. Mas Joko Pragulo. Duh, Pinggirnya kaya Joko Pragulo sing. gem. Ya wis, ya wis ngene, Gembyang. Pusok Iki saka wargane Pecuk Penjalin. para penderekku kabeh lan para prajuritku. Seksenono yen pusaka iki ndak arani pusaka Pecuk Penjalin. Wiras kanggo ngodi kadegdayaning pusaka iki padha bareng marang panguwasane Gusti kang Nirba Dumadi. Muga-muga iso Oh, Pakuwojo. Wis saiki Patih Suragati Dimas Pangeran Wanjoko saiki ayo padha dibucung Pakuwojo ana ngendi papan Pakuwojo. Pancala
legen kok ya ora tau entuk akeh. Kahanan urip lagi kaya ngene malah lek golek legen ra tau entuk. Juk arep kepiye iki? Padang bulan kakang jaran nadang epor Golek gawean liya kepiye? nama Siti. Golek legen ket mau yo ora bali-bali iki kenteng. Kok bali paling yo mung entuk siji. Beras barang entek. Juk lek arep nggo tuku apa ngono lho Pak Le, Pak Le. Genteni ket mau kok ora bali-bali. Padahal iki wis arep bengi kok ya ora bali ki nang ndi to ya. Pak Le, Pak Le. Wah, wis lak do tutup iki wis lak ngelih barang aku. Ki arep bali jam piro iki? Kok le adegan kok le nyenyet aku kok kepengin le metu. Jenenge le sedih ki ngopo? Lah kae lho. Kakangmu kae lho. Kae ndi? Kakangmu kae. Kakangku ngopo? Golek legen ket mau kok ora bali-bali kuwi lho. Lah kowe iku sing ora dong. Ora dong piye to Le? Kakangmu ki ora mung golek legen. Golek apa? Golek yulegi. Kowe iki ora ngawur lho. Iki nyalahi adegan ora to. Kowe iki ora percaya lho. Kakangmu Simo kae. Kae iki ketoke ning omah manut karo kowe. Lah nek ning omah apa ning dalan? Wah, gleling. Kowe iki rasok kaya ngono kuwi iki jenenge ngedudu aku karo kakangmu. Kowe iki tenan aku iki kandha panane. Mbok wong iki aja sok sedih. Apa urip pisan kok dadak gawe bingung. Lah wong le arep ra sedih kepiye? Kahanan kaya ngene iki lho Le. Kakangmu nek golek legen mung entuk siji loro. Yo aku kan do dikeki apa karo anak-anake. Ya mulo kuwi engko dicetakke, digenake tenan karo yulegi apa ora. Yo karepku ki piye ngono Wis saiki lho. ora sedih kae lho. Mbok iki rak padang bulan. Yo ngopo Iki nek obat padang padang bulan? bulan. Oh, piye? Kae lho ana tetembangan. Sore-sore padang bulan. Heeh, terus Ayo Mbak Yu. Padha dolanan. dolanan apa Le? Piye? Dolanan apa? Ayo dolanan apa? Dolanan tekmu kok. Wis, Anjir dolanan apa? ayo dolanan teh dhewe-dhewe. Ngono. Tak kira dolanan. Apa iki wis gerak ya isih kepengin dolanan. Diutik-utik. Mundak kakak. Iki aku ora apa-apa tau. Ayo ora apa-apa. Ngancani kowe. Heeh. Nanti aku nyaut nek sapa-sapa tak saut nggo iki mau.
terakhir ora nyampe mean. Iya. Coba dinyanike, Mbak. Agus. Ya iki suaraku ki lagi kaya ngene kok nyanyi piye to? Suaramu cemengkling. Cemengkling apa? Aja meneh nek nyuarani bojomu. Ya iya. Setas, semlet. Kaya apa? Yo, sida nyanyi ora? Sepinten rasane? Ampun tinggi-tinggi, kok tinggi-tinggi iki apa ya? Lah dhuwur-dhuwur. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca Gede banget ki lho, tiba ki lho mau. Halah wong ning omah dinteni lho, malah turu. Njuk karepmu ki kepiye, Kang? Halah. Lah iki mau kayane kowe iki kaya gegojekan guneman karo sapa? Ayo karo adimu kok karo sapa? Adikku Lilik Supriyanto. Iya, Yanto lho. Lah adimu sapa meneh? Ayo kae. Makane ya memang ana sik liya. Lah kuwi iki. Lah kowe iki boro-boro nek bojone teko galuhan telung bumbung kae kok gak digodhog. Olehku golek nganti tekan kebon kidul kono. Lah kowe dadi wong wedan nang omah ya gek boro-boro nyepakke
cawisan wedang kanggo bojone apa piye ngono lho. Lah arep nyaosi wedang kowe ra ndek gula ya saiki tak paringi wedang putih apa piye? Ya susu ya gelem aku kok. Ra ndek susu. Susu gedene sing jero kae ana ta kae. Nek sentek. Lah kebon gane MBG Mas Bandogo ganteng lah ya iso to. Ora oleh bon iki. Awake dhewe iki wong desa. Kowe kok ket mau rumah sakku ora krungu nek njaba iki. Kowe kok ngresula ngrasani bojone dhewe. Bojone kurang apa gak tekon. Lah arep ra ngresula kowe kepiye kene lenggo kene? Lah arep ra ngresula kowe kepiye? Nek kahanan kaya ngene, terus jenengan le golek legen ya mung entuk siji loro. Ya aku kan golek utangan terus. Lah, kowe jenenge wong ora percaya karo bojone. Iki jenenge ngresula tak kandhani. Kowe iki awake dhewe iki ya wong sak kepane wong to ning desa kene iki. Kurang apa? Bojomu ya bagus. Ya kurang akeh. Kok kurang apa? Ora masalah bondo. Sing ketentreman mas tanggaku iki omah-omah kuwi ayeme ana ning awakmu. Kowe wong wedok. Lah ya aku ki kurang kepiye to Pakne? Kowe kudune mbok ngruwangsani jaman semono kae jek nem-nemamu. Kowe kintil ngambro-ambro. Bar saiki wis gedhe ora kintil. Apa kuwi? Nek wis gedhe lek ya dolan dhewe. Ah, Gedhe kok kon kintil wae enggak. ya kintil jaman nemu mbiyen cilik sak gedhe ya ora gedhe kok kintil meneh. Apa? Ya mbok. Saiki ngene tak kandhani. Piye Wong piye? urip omah-omah kuwi dilandasi karo ayem tentrem padha-padha. Aku sih iki kan Dadi aja ngersula tak kandhani. Wong ketenan kuwi iso njogo omongane dhewe. Iso njogo omongan. Kowe kudu iso njogo omonganmu dhewe. Lah Kowe aku mau ki ngelak kurang piye? bojomu dhewe Aku ki ora ngelek-elek sampean. Aku ki mau ngomongke apa anane kok ngelek-elek kepiye to? Aku ra muni ngono kok. Aku iki dadi kembange wong kene iki sing paling bagus. Alah kok ngono kok bagus. Bejo aku iki. Bejo piye? Lah kowe entuk ya rondo ya wis apa anake yo wis trimo. Ana ya gelem to jenengan? Ya wes. Bareng saiki wis aku ketok kaya ngene kowe yo mari gendang yo piye iki. Ora ketemu. Makane ya Pakne. Sesuk kuwi kae lho ning negara kutha kono. Ki ana pagawean muncaki brangkang ngerti ra? Ora gelem aku. Kae iki ongkose jare 700.000 dinyangi kono Pakne. Esuk nek wis karep urung karep. Mbangane jenengan golek legen ra tau entuk ngono mare bededek e. Legen kuwi ora ana karena dipangani codot. Codot yo pengen mangan yo ben sak oleh nrimo ing pandhu. Ya ora iso nek kaya nek kon nrimo ora iso. Kowe yo ora dibuka apa-apa kok kowe ngesula wae ora apa. Wis tak kandhani nek kowe percaya. Wong kentreme wong rumah tangga kuwi kudu kena papat iso kak ngerten sepisan ngerti ra? Ora. Iso njogo omongane. Omongane sapa wae kok apa nek elek bojone ora kena. Sing ping pindho kowe kudu jujur. Jujur karo sapa wae. Jujur karo bojone terutama karo bojone dhewe. Jujur. Sing ping telune kowe kudu ngerti, Pak. Kowe kudu ngajeni karo wong lanang. Aja nduk kowe kaya ngono kuwi duwe kowe lemu kowe seger yo kowe ngremehke karo aku kok. Aku ki ora ngremehke, Kang. Makane kuwi nek seumpamane jenengan le golek legen ora entuk akeh ki mbok ya golek usaha liyane ngono lho, Kang. Dadine aku ya ora gemremeng wae. Kowe saiki lek kandhane. Saiki nek kowe ngono aku tak golek ngaos lor kono ya. Kowe nek omah tak terusin aku sak ngantuk. Ya wis kono. Yo. Golek sing akeh. Aja nganti ra entuk lho ya. Wis kandhane ngono. Heeh. Monggo. Enten apa nggih, Pak? Panjenengan niku sinten? Wedang. Madosi semah kula. Apa boten?
Kula ajeng nyuwun wedang. Wong teko-teko kok njaluk wedang iki kepiye to? Lah jenengan niku sinten? Kula Paku. Paku sapa? Paku. Aku kira ndo budhek malah rindik-rindik. Banyu bening. Aku ora ndek banyu bening, Pak. Oh. Sampeyan wis omah-omah. Yah mene ora duwe wedang. Iki anane namung legen. Legen iki mengke ajeng kula nggih napa? Damel gendhes. Sapa yo? Kuwi lho, Kang. Ana daya kok kowe malah. Kok Kang to le? Aku ora melu anu dapuan dadi bingung ya. Kok kaya sedulurku to? Lah sedulurmu Sampeyan sinten? Den. Wah, ya sampeyan Krungu jeneng ora kowe? gagah ngoten kon saru jeneng. Saru-saru. Apa aku jalma? Aku aja. Oh, arane nek kancane Jaswadi. Klono padi barang niku celana. Gul paku jalma to? Paku paku aja. Nggih. Paku niku iki bojo sampean. Loh. iki adikku. Mbak iku kula. Lah kene nang omah wong loro kok nganti ora duwe wedang. Lah ya nek urung godhog kok le. Nika enten kula pendhekit teng anu Blumbang. Wedang kudu banyu. Riki niku mboten enten wedang, ning entene namung legen. Megane iki dodol legen. Nggih. Nggih. Katane kok legen. Lho, nika teng Iki mung loro Kok ngendi? aja. Heh? Engko aku seneni kok lah dalah. Piye to iki? Lho. Oh, lah wong edian. Oh, piye to iki? Salib kula pun mari. Salib kula pun mari ning sing cilaka aku. Matur nuwun. Matur nuwun piye? Kantun kula. Jenenge kurang ajar kowe. Piye to? Astagfirullah. Zaman saiki ora mbayar. Jenenge maling kuwi. Maling, engko nek ana urusan karo Engko nek kakangmu ngerti aku engko mesti dionek-onek kele. wis tak undange ndene wae. Bela malah tok undangke kepiye to? Oh, lah ra genah-gendeng kabeh. Piye iki? Iki mesti aku kudu. Piye, Pak Ne? Entuk ora? Piye yo? Aku ki arep matur jenengan ning aku wedi. Ya kok wedi ana apa? Ana apa? Ning yo aja nesu ora. Iki mau ki ana tamu jenengan mungkur mau ana wong dodok-dodok to. Ya tak manggake. Kowe jenenge ora? Hah? Jenenge sapa? Jenenge sapa mau? Paku. Paku aja. Aku delok jenenge ora gendang ngono kok leboke omah. Aku ki ra mleboke mau tak bukake lawang dhek mlebu dhewe. Bu ngendi wae mau? Omah. Omahmu. Lah ya omah awake dhewe to Pakne piye to jenengan ki? Lah kene ngopo? Ngopo? Rene ngopo? Jaluk wedang Pakne. Jaluk wedang to. Ora, lah kamu ki retine kene iki ana legen. Wis tak elekne ora entuk diombe kok tetep diombe. Legen sing oleh aku esuk mau. Heeh. Diombe kabeh. Iya, Pakne. Ku sing kleru kowe. Aku kleru Lah ya meneh. kleru. Wis tak wanti-wanti to kowe mau. Tak tinggal nyambut gawe ning ora kowe malah nglebok wong lanang malah diombe iki legene Aku ki ora nglebokke wong lanang. Lah nyatane legen diombe. Lah wong tamu dodok. Njur rete kuwi diombe. Kuwi Lunga telung bumbung entek. entek. Kuwi ora sak baene wong mudu wong kuwi. Yo apa? Demit. Lah ya aku ora ngerti. Nek saking ngelake ya iso to ya, Pakne. Wis nek ngono kowe mah digampake wae ning kene. Aku kira ora diapa-apakne tenan, Pakne. Coba ndelok. Apane? Glok isih wutuh ki, wutuh. Hah? Kroak. Lah. Dadi leganku mau gak kek bocah kae mau. Paku aja ki mau. Ora tak kekne ning disaut. Lah aku ora trimo nek carane kaya ngono. Kowe jenenge kleru nyalai. Nyalai kan. Lah ya wong aku ki wis menggak, Pakne. Ning bocah iki nekat tok. Kowe berarti ora rungo pitutur kowe arek lunga mau ya. Kowe apa? Kudu ngapa?
Lah yo, ayo piye nek ngene iki aku jadi serba salah. Nek kowe aku ora trimo. Aku ora trimo lek golek ngoyo-oyo kan kepenan kene kang tiba jungkir kebalik. Kowe ora iso njogo awakmu, kowe ora iso njogo bojomu, ora iso ngajeni bojomu. Wis kowe tak pateni wae ya. Aja Kang. Aja Kang. Aja Kang. Aja. Apa kowe? Nyuwun tulung Dadi Dara. karo Nyuwun tulung. Karwoso karo bojomu dhewe sengaja. Kowe ora ngerti karo aku. Patih ampe gandeng slogan. Gek sampeyan iku dibenane bojomu sing lebih kene mau koncone cepet aja ngomong. Ora blawanan nek ngomong. Ora ping Yang nyatane kowe mlebu apa? Ora kula nuwun. aku ora kenal karo kowe ya. Dereng. Ora sing ngapusi. Aku ki ora ngapusi. Aku ki ora ngapusi tenan, Kakang. Nek kowe ora kena tak kandhani tak aturke Kanjeng Adipati. Bersik. Aku ora percaya. Mawon ora rumah kene. Jenenge Pak Kuwaja kuwi sendengan koncone dhewe. Paku Ya. bakal tak rangket. Monggo Kanjeng Adipati. Wis rungokne, Kakang. Iki kok pakane rapi halus. Ampel Gading. Ya aku Adipati Sunan Katung Pak Sewa. Padha rame padha patun karo bojomu iku ana apa? Niki wau wonten ingkang mlebet mriki Yo. yanten jaler ingkang asmanipun Pakuwaja. Pakuwaja. Waduh, banjur Banjur aku salah tambah karo bojoku. yo Arek mateni bojoku gara-gara Pakuwaja mlebu omahku mboten kula nuwun eger kula diunjuk. Lah kula kan nggih muntap to. oh, yo wis Pak. Yo wis Pak Simo. Mengko legenmu sing diombe marang Pakuwaja tak ganti. Matur sembah nuwun Gusti. Wis saiki padha seksenono besok ana rejaning jaman. Papan kene iki gak arani Desa Simopatu. Dimas Makane Wali Joko. ora kuwi. Surabati lan Awu dalem. Nggih. Pakuwaja dibucung dicekel lebokke ning Paku bareng. Yes, niku. Aja nganti Aja, mandek. Ya, hati-hati Pak. Hati-hati. Ya.
adil. Lehku ngimpi kuwi 3 dina kepungkur. Ah kok saiki terus ketemu. Nek ngono iki ra ya wis adil to, Gus. Ra ono sing adil. Ra ono. Temon. Tak critani. 3 dina kepungkur ki aku ngimpi sampean dadi bojoku duwe anak 4. Siji wae mok. Lanang kabeh. Lucu-lucu. Mula impenku kuwi arep tak wujudke nek kowe arep kelakon dadi bojoku ya, Temon. Kasudi aku. Wis. Kok ora sudi ngono iki piye to? Mbok yo gelem ya, Temon. Emoh. Eh. Kasudi aku. Hus. Aja ngono kuwi to. Temon. Mah, Tapek bojo gelem ya. emah, kasudi aku. Wah, aja ngono kuwi to. Aku ki nek krungu swaramu ni kaya gek jaman aku cilik mbiyen ditembangke karo mbokku. Tembange kene ya, Bro. Lesung jumlenggung suwing baling-balang. Lesung jumlenggung mangangker manggung ngundang nyebak isan jroning pradesan tok tok tek tok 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 tek tok tek tok Jijiki to. Weh, kok disiki piye to? Tembang lesung jumlenggung kuwi kawit aku cilik wis ana. Aku diajari karo mbokku ngono kuwi. Sesuk kowe nek wis kelakon dadi bojoku, tembang lesung jumlenggung kuwi bakal tak ganti. Gonceng kok tek tegem lho. Tekmu tek, tekku tek, tekmu cono tekku. Kowe iki apa ora ndek pengilon ning omah? Pengilot. Gua ngopo? Ya mbok ngilo to. Raimu kuwi lho. Aku dhewe wiruh pengilon ngilo ngene iki aku wedi kok. Lah, ya makane. Weh. Kowe kuwi sesuk nek wis dadi bojoku, Kasudi. perkara kowe arep ngladeni aku. Emah. Sesuk kowe rasah ngetke wajahku, rupaku kowe rasah di ngetke. Sing baku kowe pasrah wae. Ya lho. Tok ndelok HP karo sambidut ngene iki aku wis trima kok. Wis. Tak sawang-sawang nek pancen kowe iki pancen ayu tenan. Bocah langsing. Sing tak goleki ya kaya ngene iki. Wah, ya aja ngono iki to. Nang atiku kok dadi trap-trapan kaya ngene to. Ayo ta. Ya pancen sing tak goleki ngono kok ya. Gelem ya teman dadi bojoku. Wis. Aku nek wiruh kowe kuwi jan. Ayune kok iso komplit kabeh. Ayune iki numpuk-numpuk. Lah ayune tumpuk.
Prawasa wong wong wadon sing ora gelem dipek arep berwasa. Sapa jenengmu? Nonoman. Tekon-tekon jenengmu. Ora ngerti jenengku. Sing nguasani nang kene kuwi ya kuwi bapakku jenenge Gonggong. Aku jenenge Bedor. Tunggalku akeh. Ono keyang endi? Peang. Lalu kucing ngono. Gale babi. Ning saiki wis ora golong mergo bapakku mati. Gene mung jenenge Bedor kok adol gendung kurang ajar wanine ming karo wong wedok to. Ngoyak-oyak cah wedok. Sampeyan niku sinten namine kok? Yo ketemu lagi iki kok kenal. Senopatih Ampel Gading Suragati. Oh, patih kok kluyuran ning prayan. Arep golek pajek kok piye? Lawanan omongane. Sampeyan sampene jawani ngatepi kula. Nek jenengan kok lagi sandangane saya iki sinten? Ajeng ngatepi kula napa? Sinten namine jenengan? Bakal apa? Temon. Didanggu karo Kanjeng Adipati iku ora plegak-plegu kaya ngono. Sing tenan, Lin. Matur. Ora plegak-plegu kaya ngono. Can. Candu. Ngerti apa ora nek candu kuwi? Dadi larang ning negara. Monggo candu kabeh umben-umben sing dadi larang ning negara iku. Yen nganti mangan barang negara cilik bakal nampa pakuman nganti 4 taun lawase. Gedhe bisa diumpul.
dalem. Jenengan niku saking pundi wau kok ngantek klawu kados ngoten niku? Niku lho jenengan pane ngantek klawu. Kluwus. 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 Tapuk wong lanang urung kowe. Dereng. Mbok aja ngoten niku lho, Den. Pripun? Ditulungi napa? Dipijeti. Sik endi sik kesel kene tak pijetane. Yo kene sikile. Wah, kok le manja. Sikil kok atose kaya ngene. Kok meneh liyane? Ora neka-neka lho. Mboten. Atos suarane nih. Rondo ki wis suwe kok. Lagi 15 tahun, Den. Rondo kok 15 tahun. Lah pripun? Niat nganti jembrung. Ampun kados ngoten niku, sesuk nek ajak noprak lho. Lho. Sijine. Sik endi? Oh, sik niku. Ngene. Dalan kaya dalan kae. Nek suwe ora tau diliwati ki ya bumpet. Ampun ngoten niku. Arep nyoba apa piye? Wes. Kok arep nyoba. Lah ngecek kok jenengan niku. Aku ki ming kondo. Wong rong tau ngerti kok ngondo. Lho, adat saben kowe lurung kae sing ora tau diambak, ora tau diliwati menungso. Akeh ri kegondotan. Gumuk-gumuk, gumbul, ora iso diliwati yen kesuwen. Oh dibabat to ya? Ayo aku ki kondo. Nek kesuwen ki ora tau diliwati dadi gumbul. Kok ngerti-ngerti yo. Iya iki. Pindah, buri. Jan kok le sajake. Wes Kesel tenan. ora munggah-munggah. Ini sik dipijeti. Kesel tenan ora iki sajake kok le. Mantep. Wah, yo mesti to, Den. Anakmu temon kuwi lho. Pripun, Den? Kon wiwit esuk mau kok yo ora bali-bali. Pasare rak ning cedhak kono to. Lah nggih, Den, lah. Dadi arene urung kali. Anakku wedok kayak iki senengane dolan, Den. Kayak iki senengane penekan kae lho, Den. Mampir-mampir ning kebon menek jambu barang. Kaya mbokne. Mbokne iki ra tau penekan, ming dipenek. Jare 15 taun. Ayo maksude biyene ngoten niku lho, Den. Kaya isih kelingan. Ayo sih kelingan wong dalane yo ming kuwi kok, Den. Ora gawe apa lho. Hawa napa? Lagi duwe gegayuhan. Gayuhan napa, Den? Kaya kuwi. Napa? Pijet-pijet aku ning omah. Nenek sikik. Kowe iki mau saka ngendi?
karo sapa? Bedor kae lho tangga desa. Bedor. Bedor sing rupane elek kono kae. Iya, gateli kae. Oh, alah arep ngopo? Bedor iki nyegat awakmu. Kene lungguh-lungguh kene. Ngopo bedor iki ngopo? Heh? Arep ngopo bedor nyegat awakmu iki? Rabi aku. Apa yo ke gelem? Emak. Ora sudi to. Wong bedor lele nyandang kowe kaya ngono kae. Lah iya, rompel-rampel. Lah iya, Emak aku. Bedor iki canget iki. kae tangga desa, Den. Ora ono. Ora tak pompa ning pasar. Ndi barange? Endi, Den? Dadi kesuwen lho. Lah endi barange? Kowe iki tak takoni. Kowe tak takoni kok dadi suwene. Kebangetan lho. Ayo ora apa-apa ngomong, kowe iki ngopo to? Aku mau dicegah karo prajurit. Sopo dalan? Prajurit ambek gading. Loh. Terus piye no? Ya piye? Lah kowe ngomong ora? Kebacut to, Bu. Bacet piye to? Ya kono ngomong dhewe. Ngomong to, Nok. Nunggu wae. Dicethok. Kowe mau dicegat bedor. Terus ditulungi karo prajurit Ampel gading. apel kadhe Terang. karo Sunan Katong. Ning kowe ra kondo to? Lah kowe iki kondo ora kok Ditakoni kok. Yo Ning ngomong kowe ora ngono. kondo. Kene. Di barange. Ning kowe ora kondo. Nek sing kongkon aku. Ora to? Hah? Kondo ora no. Kangge piye? Kondo ora? Kondo. Kowe kondo. Tadi kowe kondo. Yen sing kongkon aku aja. Bacot. Yen aku wis weling to. Aja nganti kowe kondo sapa wae. Kok bah. Kowe kondo yen sing kongkon aku. Kowe jaluk mati yo. Jaluk mati. Mati sapa sing mateni? Paku aja, Den. Kok saya gedang nggonmu ngumbar lho, kok amur angkur mutah. Nganti bocah wadon temen wae dipateni. Wis para pendek kabeh padha seksen ngono. Besok ana rejane jaman papan iki ndak arani desa temen. Yen mengkono temon dirukti sak mruwate. Sawise temon dirukti ayo kabeh padha melu aku. Paku aja didoyak ana ngendi papan dhewe dicekel mbok karo paku jaran.
Najan kowe iso nemokke aku apa sing tok nggo sifat kandel? Apa Sunan Katong? Aja sumbar-sumbar aja gumuyu yen kowe bisa nyekel pusaka sapu inten. Yo. Sapu inten wis ana ing tanganku. Sifat kandel ampel gading wis ana tanganku. Yo Pak Wojo, ngerti yo yen aku go nyekel pusaka. Sing
saka pecuk tunggal sing bakal iso nguntas. Ning ampuh iki. Ampuh iki. Pak Koco, saiki kena tak prenggake becik, tak rangket, tak lempung karo pakunjaran wae Pak Koco. Oh, katong. Kowe padha wae kutuk marani sunduk. Kowe ora duweni apa-apa, ora duweni kekuatan. Ayo. Yen nyoto sekti, tamakno katong. Tamakno katong. Setan nalas wis Sunan Katong. Aku ora iso ngregem. Ora iso ngregem mampel gading. Kowe uga ora bisa. Kowe ora bisa Katong. Kang Mas Adipati sedo. Aku aja apa, Jak? Cekap semanten para rawuh. Atur pasugatan ketoprak kanthi lamban keris sabu ini. Kathah lepat nyuwun pangapunten. Sugeng kundur mugi rahayu ingkang pinanggih. Kathah lepat nyuwun pangapunten mugi rahayu ingkang pinanggih. Rahayu. Nuwun.